Warga prapatan Semara Bangun Puncu dangu mboten panggih alhamdulillah wonge tambah subur-subur. Ngono. Nggih, wong mriki mboten enten sing kuru. Berarti kene iki ya. Nggih, mboten enten sing kuru, semua makmur, awake mblegendong kabeh. Jadi programe Mbah Lurah, Mbah Wo niku sampun berjalan dengan baik. Tidak ada warga yang kekurangan. Eneke warga sing kecukupan lan keluwihan. Alhamdulillah. Ing atase dalu menika tasih napa niku ngugemi adat ingkang sampun wonten nggih menika bersih dusun setiap tahun selalu menggelar wayang kulit. Iya. Nek mboten wong sugih apa ya iso ngeten iki. Iya. Nggih to? Iya. Anggen kula niku bersih dusun, bersih desa malah rene apa-apa belas. Nggonmu kono. Nggen kula niku kota soale mboten enten acara ngeten iki. Pancen ngene ya, Mbang. Saiki rasane pancen beda, Mbang. Nggih, bedanipun. Bedane mengkon sing isih kestu nguri-nguri adat tinggalaning para leluhur karo sing wis ora nguri-nguri beda rasane, Mbang. Benten. Heeh. Wong prapatan kene nguri-nguri kabudayan Jawa tegese bisa nyawijeke menyelaraskan hidupnya dengan alam. Betul. Mergo awake dhewe urip ning alam donya ki diwengku dening alam. Iya. Ing atase alhamdulillah lho Pak Didik. Heeh. Teng berita niku Indonesia mliginipun Jawa. Niku diparingi napa niku hawa adem, hawa panas niku cukup napa niku beralhamdulillah. Iya. Teng Eropa saniki 40 derajat jajal. Panase. Panase kaya ngono. Ndane lek iki aja sampe ning Indonesia. Mangkane wong Jawa niku enek apa-apa sithik-sithik slametan, sithik-sithik slametan, pamriyen napa ndongakne bumine, nggih to? Kita bersinergi dengan alam, jangan sampai alam dirusak. Iya. Nggih to? Alam niku lek ngamuk bahaya lho Mak Cang. Tenan. Padahal alam niku nyuwun sewu, nyuwun sewu. Diuyui, disingi ya wis meneng ae. Aja sampai alam diganggu, sekali jenengan digoyang ngene tok. Mumet sampean, nggih ta? Mula ana unen-unen cara kuno, Mbak. Pripun? Wong kuwi yen to ndarbeni dosa kelawan alam, ibarate suket godhong iki bakal nyrimpeti lakumu. Laras. Krikil watu bakal dadi sandungane uripmu. Iya. Yen to bisa selaras karo alam kaya warga masyarakat prapatan kene. Alhamdulillah samu barange diparingi gang selancar, samu barange diparingi tentrem. Nggih. Niki wau napa malih teng daleme Buwo. Nggih Buwo nggih. Luar biasa, sampun enten kemajuan. Kemajuane apa? Pertaniane sakniki luar biasa. Luar biasane? Dele dicampur klopo, nggih to dikai banyu, ya dadi jangan tahu. Heeh. Nggih ta? Wau nggih ngoten enten napa niku gedang dicangkok kalih klopo ya dadi kolak. Iya. Luar biasa pokoke. Wah, suguh gupuh lungguh arwe mboten nguciwani. Matur nembah nuwun Buwo nggih. Karo pamer gelang karo kalunge anyar. Masa? Gedhi-gedhi. Aku mlebu omah kudu tak babut. Busih, Mang? Nggih. Layan nek paring dawuh Mas Didi ngene iki. Wah niki Mas Didi nggih. Lah, oh niki Mas Bambang to kalih ngeten. Salim kalih ngeten. Tak sawange opo? Oh, gelange anyar. Terus gayane foto. Nyekel HP ngeten selfie. Karo klamine jilbabe dikanek kalunge ben ketok. Oh iya. Buah niku lho. Dadi kalunge krembyah ngono bae. Iki toko Mas apa piye. Saking makmure kok. Iya, makmur. Makane lek jenengan pengen sugih Bapak Ibu jenengan nanggap wayang pun to sugih. Heeh. Mesti sugih lho, Pak. Sugih. Pun to jenengan pokoke nanggap wayang niku mboten kok rugi ngatasé sampai detik ini. Napa enten warga prapatan sing keluwen mboten enten. Sarwa kecukupan. Heeh. Nggih to? Lah niki rencanane Buwo kali Mbah Lurah matur. Mas iki mergo wong kene ora nek sing kekurangan saulan wayangan ping 3. Ngoten. Saulan wayangan ping 3. Estu? Iya, rencana. Rencana. Cek rencana. Ora apa-apa, rencana tok wis apik. Apik timbangane ra duwe belas. Mengke lek mboten napa niku mboten kiyat urunane nggih Buwo siap gelange kalih kalunge didol. Siap. Langsung Buwo atuh. Nggih. Alhamdulillah lah mirsani wayang sami weh jenak sami lenggah sekeca ngeten lho hiburan yang paling napa niku santun adalah hiburan wayang. Estu niku
Betul, bersih dusun rasa nanggap napa-napa mek wayangan tok mawon sae nggih to. Sae pun to. Murah kena dicicil lek iki ya. Pokoke peng 3 sedina lah nggih atur. Terus ngati-ngati lho, Bang. Sing pirsane padha lenggah pinarak to. Nggih. Lenggah pinarak ning ngisor. Nggih, mohon perhatian wingi enten kejadian penonton niku lek lenggah teng ngisor mboten damel lemek ndelalah. Batengku kok kuwicat-kicat ke nyapa kelebon orong-orong. Dikira omahe hati-hati nggih lek lenggah dipun lemeki musim adem nggih adem-adem adem-adem orang-orang saka Lomongso metu golek wedang orang-orang kok golek wedang orang-orang dasireng nggih iya iki luar biasa lho Bang nggih bakul ana njaba kono wah bakule ra kena dipiyak mlaku mboten biasa lek enten bakul wayangan mlaku kenceng ning tasik saged tolen sak saged niki belas kok mlaku koyo cuyu ngene kok iso miring-miring miring-miring dadi wong-wong jan kaya kabeh ngene Bang nggih iki ngelmune kanca-kanca bakul kanca-kanca UMKM nggih dadi ana tontonan apa wae nek bakule rame siji sing dititeni apa berarti ndek kono perekonomiane maju seneng jajan sugih kok terus ndek kono kuwi ibarate pasare apik mriki daya beline masyarakat kene luar biasa mula bakul-bakul padha nglumpuk rene mriki mergo perekonomiannya sudah tertata sudah makmur kok enek warga lho niki buah lho kok enek wargaku sing ra gelem jajan tak pateni Mas Bambang ngoten lho dadi sedaya niku pun juwajan UMKM sedaya saking taate kalih buah ngono nggih no warga mriki kan habluminallah oleh habluminanase angsal njis oke njis yo buah ngene masuk dari tahun ngarep iso neh apa ora nah ora neh tak doan dan deres Bu kene Bu neh yo gliak-gliak wonten kecandak ngaturke tetembangan iya niki saka panitia dhisikno kuwi saka panitia aduh bajing loncat dan negara angin dari panitia iki tulisane buwa lek ngene iki mosok to buwa kok elek-eram lho tulisan elek itu justru menandakan orang itu jenius ngono nggih no lek tulisane apik justru wong sing ora jenius mongko tulisanku apik gak jenius berarti dokter niku cobi tulisannya kena diwaca mboten ora kena berarti dokter adalah jenius sami kalih buwa lha kira kena diwaca berarti buwa jenius ya ngono jenius kanggone wonge dhewe lah ra iso maca kancane mboten Bu gocek bajing loncat karo negara angin negara angin sik dipinangkani oke nggih niki enten titipan mengke niki kedah dipun aturaken saking Bapak Sutyono nyuwun bukit berbunga kalian mendem wedokan. Yo. Mendem wedokan indahnya lho Pak. Mendem ning gendul ae gliyeng lho ngene. Senengane pajak gendul. Engko diaturke. Nggih. Niki negara angin riyen apa? Aku nek gak adikku si cantik sing ayu dhewe. Sinten? Lho, sindene jenengane ayu-ayu lho Pak. Ayu-ayu. Ayu-ayu ora nek cacate kecuali wong sitok. Lho. Sindenku siji adi kuwi ayu-ayune sinden Cahyana Suwantara. Percaya Pak, ayu. Apa iki? Kaya anu ini. Ora samenteleng tak culek mripatku. Ayu. Iki apa neh iki? Kok klambine beda dhewe. Anu sing pundi sing niki ta? Kuwi lho jenenge nulik. Wah, nulik ta? Iya. Adikku sing ayu dhewe ya kuwi. Nulik niku. Iya. Disiarke sakniki? Siarke saiki. Baik, Bapak Ibu yang saya hormati, tentunya waranggono yang akan pentas setelah ini saya siarkan adalah sinden yang begitu luar biasa. Si cantik didatangkan dari Surakarta Hadiningrat dari Solo. Nulik iya. King Solo. Oh iya mbiyen Solo. Solo terus ditundung minggat. Pindah wonten Gurah Wonojaya. Hijrah ke Wonojaya. Hijrah ke Wonojaya. Ayu-ayune sinden Kediri babone sinden Kediri. Alhamdulillah macange nembe kemawon mantu umroh. Nulik kuwi, Mbak Nulik mantu umroh. Umroh saka tanah suci Mekah. Mboten sapa sing ngomong. Lah ning ndi umroh? Saking Simpang 5 Gumul.
Lho, umroh kok nek Simpang Lima Gumul. Lah angger kula jak teng Gumul menengo aku arep ibadah ngoten. Labai kaulahumma labai. Lik wing Gumul lho Lik aku ya. Lah lempar jumrohane ndi dadapan. Yo. Cebloke ning guyangan. Yo kita panggilkan si cantik ada. Sapa jenenge mo? Jenenge sapa? Oh alah. Layak kok ket mau meneng ya Pak. Piye? Basa teko cedhek wonge merongos. Engko. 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 Modele lho. Engko. Yuk kita panggilkan. Ada. Engko ngulik. Lah, monggo. Nah, yuk. MBG Mas Bambang Gendeng. Gendeng dasmu. Apa yang paling manis? Buah bang tambah gendeng aja. My little. Ayo. Apa? Kowe dirungok-rungokne tabuhanmu sore apik kok gendeng-gendeng wong iki karepmu piye ya? Ya rasamu aku mau mbalek. Iki lho dite bisa lho iki. Lho percaya ora? Ngomongnya ra cetha merongos kok. Iki lho bat video lho. Arep peduli. Ora peduli. Kok iso? Kowe ngomong apa ora genah kok. Ndak tahu nih. Wah, mesti nanggape video lho rumah sama. Apa? Ora apa? Dhewe bisa no. Lah. Kok ngelak-ngelak aku. Lho, pacar rupamu elek sapa ngarani ayu bojomu kudu minggat tok. Wong iki kalau anakale rong tamat, Mas. Lho. Kok iso rong tamat piye lho? Kuwi tamatmu aku rong. Wong lah bojomu lho kudu minggat wong rupa kok ciduk nang kok. Aneh-aneh. Rasane balik. Ngene balik sepote sing apik. Sing. Apik kuwi mau. MBG gendeng. MBG Terus? Mas Bambang ganteng. Nah, ngono lho, Lik. Buah apa yang paling manis? Buah Mbak tambah ganteng. Aja. My little. Lah iki lho kenek liti-lite iki apa? Kenek liti-lite iki lho. Sing apik to. Balik. Silite gatel. Rumah samu reminan kowe kancane. Linggo. Mau. Balik. Aku selapengan ya. Wis ora iso balik. Iki kok balik kok aja ngisi-ngisi ning gilane ora. Iki fan beratku lho kene. Sapa ngefan karo kowe? Iki lho wong lho. Wong rupa kaya tombro Anu ngono. kae sing qasidah ke lapis. Sing kok sidah, kowe baru umroh no jaremu. Yo. Linggo rasa mesem sik, mesem. Lah, merongos lho domongi. Yuk, kita tampilkan ada. Nyun pangapunten nggih buah Pak Lurah kalian warga sinden gejala gendeng ndelalah ya. Yuk, engkes nulis sablak mungah-mungah. Yuk. Iya slow. Iya slow. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya kesepian hati ada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku oh serta kasih sayang baru Apa? Barulah apa enggak nyanyi ngono ya. Mes aku. Nyemoni we. ora wong ya kisah nyata lho Bang. Ben kene lho Meneng. ben ro nek sampeyan calon budho. Cak gendeng ora. Dirapine kita. Ayo nyanyi. Nyanyi. Ono, rene. Ndi fan beratku mang ndi sing Alah, nyawer. alah. Rupa kaya cok bakal kok. Iki to fan beratmu, ha? Lah wis sak rombongan sak truk iki sapa sing nggawa rumah tamu? Lho, sing gawa awakmu. Jejer-jejer sapa sing nggawa? Sing gawa kowe? Hah? Sing gawa kowe? Ya aku to wong gede dibosone aku nek tanggapan nggawa warpat dhewe Mas aku. Wal ngomong apa to, Lik? Modaro ngono. Kancane ra mudeng. Aku nggo supporter dhewe. Iya, iya, kowe jane sinden apa bal-balan. Yo ben. Ayo. Sementing warga Papratan seneng. Apa? Kowe iki lho cangkem bulat-bulat. Ben, aku seneng kok. Masamu sumur kok. Cangkem kok sulit. Ngono dicethakne ta.
Ngono mboten. Yo ben sing jahit pengganti. Mas Arya ta iki? Arya Saloka. Anakmu lagi brangkang tulung. Aja klejingan. Ngene iki jamu lho, Mas. Cindil lho rumah. Aku ketok rada tuwek nerabi neh. Kalem. Wis KUA wis. Mosok rabi papat kurang. Yo. Kowe cangkem mbok opo-opo to, Bang? Bene, Pak. Jenengan pengen ya? Wong lambe rapati, ambune batang lho, Pak ambune. Ora batang pete. Ambune pete ya kok ngene buka sunmu to. Yo. Terima kasih. Wah. Cowangkire jan. Wah. Ya gawane wong iki dhewe-dhewe lho, Bang. Lah nggih wong tapi nggih kabeh nganggo aturan lah. Mosok lambe saya sakmono. Lek nyanyi apik kula seneng. Irunge mekrok-mekrok. Oh ya mbok matke lho, Bang. Lah kula mate mesti anggere nyanyi cah iki kok ambekan rada nggengeh tibae ruwe. Bang, Yes. sing diantu-antu warga masyarakat perapatan kene. Bodhe gambiem. Lucy Brahman. Bodhe gambiem. Hah? Bodhe gambiem. Saya dintani bodhe gambiem. Bodhe gambiem ben ndek kono wae, ben jagongan karo buta pinggir kono. Nggih, terus enten malih to? Mbak Lucy Brahman kae lho. Duh. Ya ampun. Iki sing Mbak Lucy Brahman kae? Heeh. Ya Allah kok biyen iki saiki biyen ngono lho, biyen iki. Ngono. Nggih saiki alhamdulillah kok tambah lencir, tambah langsing. Ngono. Ya ampun. Kena kenceng manis, Pak? Lambemu. Lah biyen lemu lho, Pak. Ya mergo pola makan dijaga, pola kesehatan dijaga, olahragane cukup. Wah, niki olahragane luar biasa, usung-usung manol, suket gajah barang. Nyuwun pangapunten Bapak Dalang. Piye, Mbak? Wonten mriki niku kira-kira apa mau ngidoni raine dagelan enten hukumane napa boten? Enek hukumane gantung. Niki bintang tamu. Layak kok klambine beda. Beda. Terus mau makan mecucu, wae nyapong ngono. Ndel apa? Tibake mau nang wetenge senep ki, Pak. Delala jedinge enek banyune. Akhire golek wedi diaker-aker ning ndi yo. Kucing mau piye kok ya? Estu kok ning ndi yo? Biasa. Ritual. Boncongno balik. Lah nyapa yo, Nam? Sing ning wedi ning enek banyune. Padane kirek Ditanjani. Iya tanjana Bang. Sakne ke Ponorogo. Ora usah nesu. Ha nesu. Ha nesu bacok ngono. Kok malah jenggong to, Pak? Dipanggil didamlen apa nggih enak ya. Anu kebo giro. Anu tung. Oh, kodhong orek. Kodhong orek kok kebo giro. Tung. Ayo mandek. Mijelipun pinanganten putri ingkang sesilih Dewi Rara Gembuk Lucy Brahman. Pinanganten putri lon-lonan medal saking panti jompo. Gak aku gak. Lah mlakune manten ya ngene ora kok ngene jompo jenenge. Gagah lho. Ya gagah ya. Pinang Hop. Manten wedok apa lanang? wedok no. Wedok. Wedok. Pinanganten putri winastan Dewi Lucy Brahman Gembuk. Ingkang sakmenika laku lon-lonan ngideg telek. Mlakumu sing apik, Man. Piye to? Mlaku ngene. Oh iya ngono. Cinandra kadya Bathari Durga anyang-anyangen. Lah aku lho. Timanganten putri sakmenika lagi nandang sakit, nggih menika sakit ayan. Pramila mripatipun madhep nyang dhuwur, tumuju wonten ing sasana pralaya. Pralaya ki mati. Maksude njaluk donga ning leluhure. MC kucluk. Njaluk ning leluhure, hop. Njaluk donga ning leluhure. Niki Mbak Lucy Brahman kok. Heeh, saka Ponorogo. Ya Allah kok tambah wayu to, Pak. Ngono. Inggih. Ya Allah, mripate blalak-blalak, Pak. Iya. Jan ayo ketok kaya maling mripate, Pak. Jan ayo lho, Pak. Lah mau ngelem ki ngarep apik lho, Bang. Mripate blalak-blalak apik. Maling niku sae lho. Malingnya apik. Maling iki sae wong kuwi gawe kringete dhewe kok. Oh ngono ya.
Katanya orang yang bekerja dengan keringat sendiri adalah halal. Oh ngono. Lah iki maling kan yang halal. Meripate blalak-blalak lengene, Pak. Lengene. Ya ampun, jan ketok gede, Pak. Jan. Cinondro kaya lesung jumenglung. Bali-balan kaya kentongan ana ing nggone Mbah Lurah. Ngebru indasmu. Kalem, gak boleh marah-marah. Kalem. Lho lek guyu, Pak. Lek guyu kabeh obah, Pak. Ora nggur tutuke tok. Mbak Lucy, Sapunuke guyu. Lah patah tenan. Sak ngisor bareng. Mergo wis tuwek dadi mangune. Gak oleh marah-marah ngono. Sini. Aku ki sowan Mas Didik wis suwi pirang tahun ora tau sowan sing kuwi ya beda karo padatan. Iya, terus? Arep tak erem atiku. Wah, sebab dadi wong wadon sejati. Alah. Wong Kowe ngerti apa ora iki pinangka guru? Percontohan gagah gede dhuwur. pepunden. Garwan. Berarti iki dikutuki ben malam Jumat iki, pepunden. Garwane cantik tegese Yai sempurna sing kudu dihormati. Beliau kan tenaga pendidik Bapak Guru. Injis. Loh, dadose kudu. Kowe ki ya kudu bekti karo seniormu. Injis. Ora oleh arep kaya piye terkenal awakmu kaya ngapa, kowe sing nata sing didik kuwi gambak anu. Didik Wibisana. Pir. ampuh ya. Ampuh. Iso maceples lho, Iso Pak. suarane kok plek. Wah, jan kaya tenanan lho, Mas. Lek ngaplok ki seneng aku. Kaya kapok tenanan jan. Pangapunten, Mas. Menika minangka wujud tanda kasih sayang Jejene. kawula. Apa sih kobong iki? Niki mboten kobong, Niki mung sangit. hiasan. Oh ngono. Belum hiasane cadok apa Nggih. mripate. Iki kan lek nyanyi dangdut, aku biyen jaman penyanyi dangdut to. Metu dope udele ngono kae. Udel kok metu dope. Disebul ngombri dus. Bidane sinden apa medon? Arek ngentot ora ketok. Sik tak bagekne. Terusno bagekno Lah, seniorku. Lah piye mantuk kok ngendi lek ngomong. Iki jebak guru kok kene. Lah embe guru sampean sing ngasah, sing dadekne ya Bathara gurumu. Aku mbiyen Bathara dosen kok. Ora aku Bathara guru. Terus Loh, ya sik sungkem karo beliau to. Injis. Nah, kowe ra toto lancang kowe. Kowe karo aku tuwa ndi? Ning mburi. Oh, mburine. Kleru neh wis. Padahal ya tuwek mbahku. Subos tata kramane dinggoni to, Mbak. Nggih, nggih. Pangapunten niki sesama seorang wanita Mas Didik. Sakjane kula wau nggih pun kula tata dangu mboten pinanggih panjenengan raos sampun kapang sanget. Iya. Nderekaken pagelaran panjenengan. Wis sawetara suwi ra nderekke Injih, sampean. alhamdulillah. Ananging kula menika Aku kok kiwa tengen budrek. Sing ngarep jenthit sing kene bengok. Subos itu kudu ditata ora le bengok-bengok ngono kuwi. saya sebagai seorang wanita mboten nrimakake Bambang nika melecehkan diajeng nulik. Kaya Mosok merendahkan ngono. lambe diowok-owok. Iya. Kados napa to niku wae ngendikane kados napa jeding? Iya, kaya sumur jarene. Kaya Ora sumur. kok silit to aku mau. Sapa ngomong sumur? Ora entuk kaya ngono kuwi arep kaya ngapa nyontoni karo para penonton. Contone manten anyar. Arep kaya ngapa wujude garwamu. Iya. Wong wedok ki senengane dialembono. Ah ngono lho, Bang. Mas yo lusik. Jerene dilokne lusi gedine sak sound system ora iso. Lek kowe dadi bojoku diajeng. Midodari sing turun saka kayangan. Kayangan ndi? Kayangan Dang Sewu kowe. Apa tumon widodari kok sakmene gedine lho. Limbuk kuwi lho sing enek. Piye? Limbuk kan lho. Lho, arep gedine kaya ngapa lek jenenge bojoku Alembono. Gak ngerti ya aku. Nyapa? Lah diundang teko kene Pak Lurah, Pak Kasun, beh desane lho mending ngerti ngundang penyanyi artis terlangsing sak Jawa Timur. Sopo? Aku Oh alah ya. Sakmene kok langsing ya ngalah Gusti, pawan kok Sri Bombok ngono kok. asmane desane apa nyuwun sewu? Loh, dusun. Sangat Dusun. Dusun apa mau? Prapatan. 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 Oh, Prapatan. Terus Apa? apa desane apa mau? Semara bangun. Asmara bangun. Loro. Asmara bangun. Nggih. Prapatan iki tegese piye anu ya? Piye? Akeh pilihan. Asmara bangun. Nah, asmara sing selalu tangi.
Asmara selalu tangi apa enak? Asmara yang selalu bangun, tegese selalu berbinar-binar tumbuh terus, bersemi. Bersemi. Jadi piyai mriki iki selalu bahagia. Bahagia. Nah, ngono lho. Kowe ya ngene oleh asmara bangun ning omah ya oleh. Sapa sing diasmarani serene apa-apa sana? Curhat to, ngono iki curhat neh to. Mesti jenengan apa ya? Heeh. Ya ora artis, Iya. ora pelawak. Heeh. Apa ning ganteng duwite akeh. Godane ya mesti ngono kuwi. Ya, aku kok krungu-krungu karo lagune Nulik mang rada ngeres. Lho telu, buwa, telu. Yo nganu mobil siaga Mbak Lurah nggih. Ngajur cangkem kula. Kowe ya arep budal, arep budal sida. So. Sapa sing ngajari kaya ngono ki? Sapa? So. Wong dagelan abape kok solar. Ya enak kok solar kok pete mau. Wah mangan pete lusi jan memel buwa. Jan kaya kere leh mangan pete. Aja ngono terus bar mangan pete aku mang ning endi? Ning kamar mandi be. Aja mbok omong Yo, ngene. Aja mbok omong lah ngene, kok Pak aku Wo. bar kon ndi yu. Alah kok jeding basa tak buka Piye suarane? Be, lah kok suarane. Kaya sonorek. Masa ngentut kaya sonorek, Pak? Piye? Kuwi kapan lek mung? Alah ya karo liwong seng kae mau diterne liwong seng. Jam piro lek mung? Alah badhe dhuwur. Alah ora saiki ben marem. Kalem rasa marah. Mas aku lek karo wong wedok niku sia-sia nyuwun pangapunten lho. Jane yo ora kaya ngono kuwi, Aku kudu ora sia-sia ngono lho. matur nuwun. Katur warga masyarakat Dukuh Prapatan yang luar biasa. Sak madhate dusun lho. Lah kok nanggap wayang kaya ngene dan iki ora murah, luar biasa tepuk tangan sedaya kagem para warga. Sayuk rukun injis. Gelem kompak tarian. Injis. Aku ora iso lho le metu kono. Sakek oke penonton. Saking oke terus sampean lewat ndi? Kowe mang lek kowe mlebumu ngene-ngene to. Lah pingko piye aku lek mlaku malah ngene-ngene. Terus Tak sampean? budine awakku. Akhire? Mubeng-beng. Bar mubeng terus mlakune. Mubeng aku mang teko ngendi kene iki guyangan ruwono. Alah guyangan ngendi kok adoh men. Ngendi to? Gang Sewu, Kampung Pampir, kandangan. Aku eling lek ku praktek lho le. Anu Praktek kandangan. apa iki? Praktek apa? Kadangan. Terus muter teko kene. Muter kene. Muti mburi panggung kono akhire. Alhamdulillah. Terus Alhamdulillah. Dugi Terus kene teko kene. bersyukur kepanggih warga masyarakat sing Nggih, santun, Masya sing Allah. kados rukune kaya ngene iki. Alhamdulillah, matur sembah nuwun mugi kinabulan sedaya kajate nggih Bapak Amin, Dalang. nggih. Desane tansah ayem tentrem, dukuhe Amin. ayem tentrem. Amin. Bibar ringgit purwa sedaya sing kondur kalimpaken rejeki kang kuatah. Amin. Barokah. Amin. Sesuai doane Pak Dalang wau pun diringkes mawon sing urung ndang payu rabi, muga-muga ndang kantuk jodoh. Amin. Muga-muga Amin. Amin. sing- Amin. Aminmu banter, Mang. Amin. Aku seladang pengen. Amin. Lancang. Di guyu karo Pak Lurah lho. Pak Lurah ngapunten mengke lek wonten rondo kinten-kinten 85 saged dipun amprah niki. Niki cita-citane ngoten niku. Remenane. Piye? Wah, Piye? lu 5. Piye? Wis gedek mbok musuh. Lho ya to ngenyekne ta wong wadon nyuwun sewu dinyekne wong wadon padha karo ngenyek karo Bu Lurah. Lah Lah ngapa? Bu Lurah aku besok nom-nomane gak ngono kuwi mlakune. Piye? Piye ya? Aku tuwek. Tuwek-tuwekane nom-nomane. Tuwek-tuwekane. Tuwekane gak ngono kuwi Piye le. lek mlaku? Besok aku nggawe rok mini kok tuwek aku le. Weh. Anu umur 85. 85 kulite ketemu ndane. kowe. Terus piye pedhok aku pul. Plek. Le, kowe Bambang lah alah le tak kira wis bongkor ae. Urung lus. Apa ya tuman tuwek kok mlakune karo ngene. Wong kulite wis kok tas kresek kewer-kewer. Loh, ora zamane nyun sewu Pak Dalang kula Nggih. protes. Sekarang zaman modern. Sing penting niku sakniki wong wadon duwe dhuwit akeh, aja ora trimo aku dilolokne. Wong wadon duwe dhuwit saiki alat canggih, Mas. Heeh. Teng dokter nika lho. Iya. Sing entroke nglambreh disuntik solikin. Silikon, solikin. Doktere solikin. Iya, jenenge. Terus raine kene nyun sewu ditanam benang. Sarek. Wah, ditarik ngono. Kuwi ae. benang Ditarik. ditarik, Pak. Nganggo benang layangan gapangan gitu, Pak. Loh, tak tarik ngene iki. Mbok tarik. Bacot kapan kae tak tarik ning dokter kene mendolo mataku munggah. Sampai bar ngono gak trimo neh dioperasine. Kulit ditarik lah kok udele kok mata, Pak. Udele kok mata. Lah kok teko lambe wis teko. Mesti ngeloni ning ngeloni iki. Lah apa ya tuman tak kulit kok ditarik terus mata teko kene ya udel kok kene terus lambene teko.
Lecehkan nek kowe, lecehkan nek kowe. Rene yo. Ngapa to ora? Tak walik rupamu engko dadi kethek balik. Wong wedok iki ngeten iki, Pak. Bedane wong wedok karo wong lanang lek nesu. Bedane? Wong lanang iki lek nesu, wani gulune ditarik ngene. Wong wedok mangkane wong lanang mesti kalah. Wong wedok lek nesu mesti, "Ayo, Ndang, wani ora? Ayo, wani ora?" Lah nyapa kok ngono? Dodone dijone, Pak. "Ayo, wani ora? Ayo, wani ora?" Terus awakmu ngene terus doni ngene piye? Dia langsung kemana no? Iki mau kathah pambudutan sing ngenteni pun antri. Ya, buwa ngersake. Diomongi buwa. Buwa ngersakne bajing loncat sing joget Mbak Lucy. Wis sapa lek ngomong? Mbok cekek glegek Pak nyapa Lurah nyuwun didhisikne mendem wedokan. Sing mendem Bambang. Kuwi wis SMS aku mareng ngono lagi bajing loncat. Aku mendeme moh palek wedokane aku, Pak. Mendem wedokan karo sampean. Napa riyen sikne? Pamundutane mendem wedokan apa bajing loncat? Bajing loncat. Apa mendem wedokan? Bajing loncat jenenge Arep endo. Mendem wedokan ki ta? Karep endo kon iku. Patra wong wedok selalu benar. Ora enek wong wedok salah, ora enek. Eneke masalah. Wong wedok. Dadi salah tangga wong lanang ya. Mangkane neraka sok sing akeh wong wedok. Kok iso? Nggih lho, teng neraka di dunia ini goda ada 3. Nggih to? Dingklik. Nggih to? Dingklik, Harta, duit, karo teman wanita. Dingklik, duit, karo teman wanita. Nah niku bahaya. Godone urip ngoten niku. Ora kuat derajat iso kere. Ora kuat napa niku dhuwit cara godane ra iso nyodho sing apik ya bakal cilaka. Apa meneh kenek-kenekan, Pak. Iki entek piro lek kenek-kenekan, Pak. Ngene iki 75 ya ora oleh lho, Pak. Lancang kowe. Maksude ngejob iki lho. Wis ra gelem wong pura dipangku 500.000 aku 5 mbahmu. Ya nyanyi ora. Sepiro? Samene. Dihayati dari iki suatu peran. Permintaane kudu serius kono, nggawa botol aku ah. Teko, mboke. Oh alah. Yo. Ki anake Tarsan mau piye kuwi? Lah mboke budeng kok. Gak aku. Ya tetemane nggawa banyu terus mulai mendem mboke jibet. Kan aku ini. Ngono lho. Enak. Bukakno. Sapa? Kene tak bukakne biyo. Ora usah aku iso mbak dhewe. Najis bola to. Aja kene. Mboke kuala tak suwuk mboke sini kene gak apa-apa lek gak apa-apa. Gak apa-apa lek. Acara apa? Ora apa-apa lah. Seluman-selumun selamat seluman-selumun. Ya pesing. Timbule mboke menengok kok. Mbak. Yo alah, wis 7 dina duwe anak. Ora mulih-mulih apa bongko apa piye? Piye? Sik meger-meger jane. Aku ke wis 20 taun ya, rondo. Jane pengen ndang rabi yo an. Sing gelem ya sapa lho, tuwek. Alah, Bonari iki nunggu nang kono wis ngitung dhuwit 500 arep nyawer sinden. Oke, bar iki. Wah, kuwi lho. Ya, Pak, gelem. Aku Aja, Pak, semut tok. Semut tok. Mbake. Neng ngopo to lek? Aku jaluk dipateni. Dirabekne pateni. Tak kira jaluk dipateni. Kawinke. Mboke ya tuwek iki. Dalem Mboke tuwek iki ya. Tuwek arep tak kepruk botol ndase. Pakmu. Anake njaluk rabi piye to, Pak? Oleh apa ora? Ya dirabekne to, Mbok. Pak yo gejala stroke kaya apa-apa. Wong loro ketoke pas iki dumbyuk-dumbyuk ngono ya. Aja ngono ya, Ngger. Karo sapa? Entuk kowe mendem ngene iki nyontoni bocah cilik-cilik sing ora apik. Kowe ngisen-ngisenke mbokmu. Wong urip mampir ngombe, Mbok. Mbok malah mendem ora ana. Ora apa piye, Le? Karo mboke dhewe. Oh. Anake kocluk. Mboke
kawinan simbok-simbok matangku luwe ana ketan aku simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan tok takono Mbak Lucy lek nyanyi padha karo Wiwin. Piye? Sing ndi to wong aku rambekan lho. Mati berarti. Suara ndi Lah kemau? lah kok simbok-simbok tangku luwe. Ndi to? Suara ndi to aku? Sing ngisor kata emang. Ana Mosok nyampe muni ngono, Bang. wong gedhi. Jajal tak rungokne tenanan, Bang. Saiki gak ngono isan. Piye? Nyedil ben seneng dek, ben seneng. Yen mangkono mbok aku tak nyam. Kualat. 3 4 genep sejina nyonyor cangkeme kancane. Kon Yo, tekan ndi mau? Iya ta? Aduh simbok penting kawinan. Wis panjang. Aduh simbok ora bisa turu. Awan pengen katamu. Ora gampang wong sejodohan. Untuk bisa oleh sandang banget. Ay. Yen mau nuruti mata. Apa bojomu kok ngakani watut. Iki ngapa? Wis ta? Kok kaya berok. Darimu ngerok. Ayo kerok wah ora genak ketularan nulik ya. Yen mangkono mbok aku tak nyambut golek duwe Mbak Lucy najanto napa niku sampun umur alhamdulillah energik. Energik. Ngombene anu kok mau mangane Kowe ora barang. ngerti to. Apa? Nyapa kok aku energi. Apa sebabnya sampean gak energik? Pelatih senam. Senam apa? Aerobik. Aerobik. Oh iya, karena ikut Cahyo Nuswantara iki wah luar biasa. Luar biasa. Musiknya Musike sae. Masih muda. Sik nom-nom kok enek. Rancak. Tenan sindene ya. ya. Kok nek sing tuwa to, Le? Gak enak iki rencana sing tuwa kok dipateni rencana. Ning iki kabeh nom-nom kabeh. Kabeh nom, Kabeh dalange nom. Dalange nom sindene ya nom. Heeh, Kok enek sinden elek tuwek pateni. Lah kok ya mbok. Mbokku ayu kok. Mbokku ayu. Endi mbokmu? Kuwi Pojokan dhewe. Bude to. Heeh, pacare buta Babra Ireng. Lah aku ya gumun nyun sewu lah Nggih. bude ayune kaya ngono duwe anak kok kaya Bathara Kala. Sampeyan ora roh critane. Piye? Lah wi Pak yo akeh sakmene ke ano. Lah nyapa to, Le? Lah ibuke lek ngono kuwi to kancane yoga kan akeh. Ibumu lho, Mak. Ibuku. Iku anggere enek tanggapan, Iya. ditinggal tanggapan Pak Nui nyeluk kanca-kancane. Diceluk Diceluk. bareng. Ora, Lah, iku piye? kesepian ning omah. Lah terus? Akhirnya yo dhek kan anu to, apa kuwi mantri mekar bareng to. Lah nyapa? Ya dikelumpukne. Oh, dikelumpukne. Dikelumpukne to. Anu diurut. Oh diurut. Diurut. Dipijet tegese. Ora. Lah piye? Ya engko diurut gambang, tukang saron, kebano terus urutanane tukang Tegese kowe tegese anak urunan berarti Urunan. tegese. Dadi diurut. Layak wajahe kok kaya yoga-yoga Wajahe kok modele. campur kayak
diwedak iki ora malah bagus dadi mbulak. Lah nggih pajak yoga-yoga kabeh kene. Nggih. Sampun Mbak Limbuk menika. Anu bajing loncate dereng. Bajing loncate, Mbak. Buwa. Pamundutane buwa lho iki. Mboten purun buwa, Mbak Lucy buwa. Wong ngeten. Wah, gimana pesenan kok buwa bajing. Ora sudi aku gah. Ngono buwa. Adu-adu iki. Lho, memang muni ngono. Tumbak dicucuki kowe. Alah, sapa sing njaluk buwa? Alah, ngapa buwa bareng njaluk barang ngoten buwa? Sumpah mbok cekek nglegek. Kuwi apa lek muni? Buah malah SMS aku. Gak ngono. Mbak Lucy sampean kon joget karo sinden bajing loncat. Kula kentunaken saweran gangsal 100.000 kula titipne Bambang. Sumpah aku maca ngono WA-ne. Terus saiki kowe nampa 500.000 Mbak. Ngestu kula di SMS buka mitu wong ngoten. Oh, gak lumpurne ning ngene. Kas. Mbok cekek nglegek ora ana apa-apa belas lho. Pak Lurah yo ngono lho, mature Pak Lurah ngono kuwi. Berarti kowe sing Pak Lurah ora beres. Pak Lurah yo ngono SMS ning aku. Gitu Pak Lurah. Titip piro? Pak Lurah lenggah Mbak Lus engko tak tambahi nyep-nyep tak titipne Bambang. Piro jare? 500.000. Pak Lurah titip 1 juta kok malano. Kok tambah kemen to, Le? Iya, 1 juta, buah 1 juta. Lah terus endi saiki? Endi saiki? Ya nggih bayar mekar kuwi BRI Syariah. Wah, kene ora nggawa apa-apa. Nggih niku tok. Ya dipinangkane ya. Bajing loncat. Iya, Niki sendiri napa kalih bintang artisnya? Mbak Lucy dhewe jare ngono. Kok tak antem sadal. Tenan, Mbak Lucy dhewe. Kok menawa Bu Gak percaya. kami tua pengen duet kalih kula. Buah, monggo. Kalih niki kalih kontraktor bulldozer niki. Buah wae lek ngersane bajing loncat nggih. Lho, sing joget Mbak Lucy ta Buah? Lho, ngengkel lek diomongi tuwek ngengkel. Lancang. Kowe aja ngenyak-ngenyak tuwek-tuwek, kowe ngerti kowe ngerti rina tak ndai. Mak aku mbambung. Ora tak idoni kowe bejo. Kowe ngerti ra buah pelem kae. Iya. Lek enom dipangan dibadhok ning cangkem malah membrengen. Lek pelem mateng kuwi enak dipangan. Oh, contoh kates. Kates kuwi lek enom lek tlutuhe akeh ora enak. Yo marai membrengen. Teko Pak Didi. Iki jane wayang wong apa pencador ta, Pak? Gak urus, los. Berarti lek tuwek enak dipangan lek enom. Tuwek enak dipangan, Lek enom kuwi nyonyor dipangan ora enak. Lah bong ke? Bong nyapa, Bong? Lah bong iki lek enom malah enak dipangan arep mangan bagian sing tuwek. Yo arep mangan lincak kowe. Joget lho, tapi kan fungsinya banyak. Apa lho? Tapi dipangan yo enak doyan kae apa Lah iya pandake yo doyan pring. jaremu lek tuwek ki enak. Enak dipangan. Lek enom gak enak. Lah bong kae. Bong kae. Bong kae mosok tuwek enak mbok pangan. Kowe gragas men to lho lincak mbok pangan. Lho, tapekno kan yo bermanfaat gitu Mas nggih. Heeh. Oh, gawe gedhek iso, gawe kursi iso. Fungsine kan akeh barang. Tinggi nutupi sin ya iso. Ngeprok. Rai gedhek. Iya. Iya, betul loncat. Pencadore berhasil, Bu. Jan kewemeng kabeh, Bu. Mbak Lurah. Anu mobil siaga pun siap, Mbak Lurah. Kemeng, Mbak Lurah. Dan, yo. Saman sing joget, sapa sing nyanyi? Berarti jumeneng sindene setunggal. Heeh, sing nyanyi. Susi. Imbal-imbalan kula nyanyi sak lagu sing joget. Ya ditanjak ngene le. Diberi kesempatan sing muda juga gentenan. Nah, Incis. Artisnya Cahyo Nusantara, Nusantara. Lek Mbak Lucy kan ora asing. Wis kulino ngerti Pak Wombah, Bu Imin wis kulino ngerti lek aku joget. Asine wis tuwek. Oh gak ngono. Lho, gak ngono. Iya, iya. Oh gak ngono. Memberi kesempatan yang Iya, muda. iya. Sak bae ora apa-apa. Iya, suwun lu. Iya, nuwun lu. Iya. Nuwun. Apa kowe sing nyanyi, aku sing nari los, ora apa-apa. Ora iso. Oke, yuk. Ya, Langsung apa bawa? Sing nyanyi sapa sing nyanyi? Susi. Kok tak bukane sik gak apa-apa los. Iya, kowe kulo buka. Timbangane kok ino. Duh tenan to Bu, domongnya. Ya. Aja ngino aku entek dikira aku ora iso. Aku lu perate serobi. Alah wing kok medhun dan. Bang. Piye to, Bang? Mengambekanku ora ngelingi ndingi bengi. Terus manut kebelet pipis. Kebelet pipis pat Piye tetok. suarane? Iki ya pamundutan saka Mbah Suhud. Nggih. Saka Jomblang, Nggih, Mbah Suhud. Saka Kalimantan Selatan. Inggih, matur Ya, nuwun. matur sembah nuwun Mbah Suhud ngirawipun. Iki yo artis saka Blitar yo masa ora disapa to kowe iki kok yo. Susi. Mas Bambang. Siap gerak. Siap. Siap, gerak. Menghadap ke depan, hormat kepada buah dan marga perapatan. Siap, hormat, gerak. Iya, tiarap. Dia. Iya.
Tentara Belanda sudah datang. Bambang ketegone kaya ngono Berdiri Greg. Tentara Jepang kok gak iso ngadeg pisan. Wis kaboten. Kok murep atau mlumah nduk enak. Lah murep ora lepo. Bambang iku kesempatan ya, kesempatan. Sini. Wah lah tak sakne tak kuyok kene. Ora. Aja ning kene ah. Enggak suka. Dalange diambung cepet, dalange diambung. Malah mapan. Kene, sakete. Bambang tidoni. Sus kental ya, Sus. Sus. Lucy. Tak omongi. Kelet ning mataku lho. Lah kok bocah kok kurang ajar latahe. Lah pas liyak Makane tojo sia-sia karo wong wadon. anu tibake dunia sindane gurih. Dhek mau campur watuk. Dan ki bar mangan apa to sempol wae pedes ora jamak. Hau cacing sing ping. Yo alah. Main dina iki kok fisik tok. Lo lempah ya nduk ya. Iya. Apa lempah? Kamu nggak bisa berdiri kenapa? Loh. Oh, wis wira. Kamu nggak bisa berdiri. Ora nduk. Suwi ora nek ganteng nang omah ya teh. Kayak ngene lho, Mbak Lucy. Iya ta? Kamu. Wala ning jedeng kok nek aku. Wala jedeng. Iya. Aku lho iso panggan. Aku lho bar wayangan ngene iki debok tak usungi mulih kok. Ya apa? Biasa. Wong kok. Nyanyi. Kayak deboke bolong kabeh. Injis. Mataku jan perih sekali. Ya. Yo, bacing itu dadene, Cok. Ya Bambang ning tengah. Mau aku meteng kok. Mbak Susi ning lor apa aku ning kene sembarang. Kowe iki wis to ning kene sapa dipangantane nenek awakmu? Yo iki no dipangan. Ya ora apa-apa, mbok nom mbok tuwa ora apa-apa. Sapa mbok nom? Lah iku mang, Mbok tuwa. lah sapa? Lah kok amno tuwek. Iya ora apa-apa tuwek. Heeh, ora apa-apa. Mancing lonceng. Iya, lenjang. Wes. Iki anu yo mboke mbiyen nyidam apa to iki lho. Meteng nyinta putra welu kira. Anu laire mbiyen pas bledek. Dadi mboke lairan ki angel. Oh, pas metu Basa bledek. Iya. Lho, Susi. Susi bledek sus. Bar mboke lairan mak. Langsung dhek mesti rae metu. Dungun. Mari ngono to. Mari ngono. Kabeh ora sirahe tok. Apa? Mau kabeh mendulu mau sirahe tok inceng-inceng. Oh, mendolo metu. Bayi kula nuwun. Bayi kula nuwun. Inceng-inceng mau mendelebne. Bayi kula nuwun jane bayi apa bulus. Bambang ditapok. Tak tapane dhewe sus ora apa-apa. Ora rapati canggih. Masa anggere main ra anake ra iki babone sing gerang apik ora apa-apa. Sing taun pira kae ya ditapuki ora apa-apa lho. Gak boleh marah-marah. Ora nesu aku loro-loro. Nanti kamu tambah gak bisa bangun. Maksudku iki rae apa samsak. Wis ora apa-apa. Atiku loro atiku. Ati iki ning kene. Taidan Lambene Susi. Wong latar. Susi tak obras muka lambene. Lambene. Kakekrek. Pendange yo. Ora dal kabar-bar wingi yo. Iso manuk. Ya. Hili. Yo nyanyi. Langsung apa bawa? Langsung ke. Ayo langsung. Yeah.
penthik. Wes kowe joget aku tak nyanyi sik. Lah Kok teko malah dadi bisu. teko sisih lah kok ginjur-ginjur. Melorot. Wijane gajih apa piye? Melotrok. Melorot. Kentangku melotrok. Mangkane aja seru-seru ora. Mancing luncang. Balusi. Ngene engko Aku akhir. sing nari sik iki anu kotangku montrot. Oh, lah kok tangko bathok, Pak. Ana nyanyi. Sing dhisik. Semayan to sing dhisik. Semangatnya dhisik-dhisik. Aku tak nyanyi karo benak nentrok kowe joget to. Ngene entrok ya betul. No. Mancing anggana hati aduh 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 bagai hati Mas Bambang lega. Pasini apa hati
Aduh, akang pakae ati. Permintaan panitia wis dipinangkani kabeh. Kalian pinangkani buwa Iya. kala wau. Sampun pinangkani buwa. Nggih, bajinge sampun joget niki wau nggih. Bajinge. Bajing loncat lho. Joget aku apa lane bajing? Lah padha tak yo joget tok mau. Berarti kan kita bajing ngono. Enten malih. Iki pamdut kowe sore mau, Bang. Nggih. Iki warga kene Oh, ngusake ngaten. kuwi. Nggih. Dusun Prapatan, Desa Asmara Bangun, Pak Budiono nyuwun Banyuwangen. Heeh. Nggih. Iki mang saking Busus iki ya, iki tanggaku ana mringkin biyen. Oh, ngaten nggih. Nyuwun lagu Denok emang wis diaturke. Sampun, nggih. Matur suwun Busus. Terus Saking Bungsam nggih. Tondo Mulya Gadungan. Heeh. Iki ya nyuwun ngesake gubuk asmara nggih. Oh, nggih. Nggih mangke dipun pinangkani. Nggih. Permisi Pak Dalang ingin nyumbang lagu nggih saking Pak Jumari, Pak Breng nggih. Kalih wau napa Bukit Berbunga? Heeh. Nggih, enten wau. Iki mang bareng ulon digawe ngetan ya. Nggih. Sing Ah. sinten nggih niki sing Digawe sigra? duo wae ya. Duo, nggih. Wiwin karo Rere ngono ya. Mbak Win kali lere. Heeh. Banyuwangen. Heeh, wis terserah Banyuwangene. Kene-kene. Lho, Mbak Lucy kok duduk? Wis bubrah sembarange. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbong, Mbak Cangik, Mas Bambang. Iji, selamat malam bakul pecel Yuna. Iya. Ya, bajing apa bajing loncat. Banyuwangen ya. Heeh. Kuwi nyapa to wincan iki? Ora apa-apa. Weh nesu aja. Lah nesu kayak payung mingkup aja ya. Iya, Leng. Ya Oke. bi babi. Ya. Yuk. Ya yo yo yo.
asli biayuan sir-siran abdi ageng asli Wis dibuacetna ya, Mang ya. Nggih. Heeh. Saka Pak Stiono, Mang. Nggih, Heeh. Bukit Berbunga. Engko bar iki Pak Jumari takon Oke. aturi munggah panggung Siap. iki. Yo, Ki Bukit. daturi sik, Pak Stiono, ha. Bukit Berbunga. Bukit Berbunga. Penyanyi ya. Endah karo Santi. Ya. Inje Bapak. Inji. Dawuh Bapak. Dalem Bapak. Ya, Ya, langsung Santi. wae. Bukit berbunga. Ki, Bang. Ji, asal siji ya. Monggo Pak Breng, Pak Jumari katuran minggah. Nggih. Badhe nyumbang lagu. Ya, Wewet sore wis Oh nenggani. iki. Menika sukini. Ki boloplek lho, Bang. Injis menika kanca kula. Ya. Mangga Pak Breng katuran minggah batoban. Iya. Injis. Sugeng dalu Pak Breng, sampun brengos. Sugeng dalu. Injis lagunipun menapa? Saderengipun nyanyi, kula niki wau kan nderekaken dulur lanang kula. Ngaten Nggih, Injis. tebih-tebih saking Plehari, Oh, Plehari. Kalimantan. Kalimantan Injis, Selatan. Bapak Suhud. Bapak Suhud Nggih. Injis. Kula aturi jumeneng wonten mriki. Angsal mboten? Mangga. Bek menawi pengen istilah sumbangsihipun. Inggih. Duka nyanyi, duka nyawer, duka joget nggih ta? Injis. Perlu kita acungi jempol. Injis saking sinten Bapak? Bapak Suhud saking Bapak. Plehari. Saking Kalimantan monggo Nggih. Pak Suhud. Monggo Pak Suhud Nyuwun tindak supportaken Caping Gunung. Lho. Monggo Bapak Suhud kula aturi jumeneng. Caping Gunung dados Mangga Pak Suhud. Monggo mriki kula entosi. Bapak Suhud monggo tindak mriki. Tetembangan campur sari. Pak Suhud. Nggih Pak Suhud, langsung nyanyi kemawon. Lagunipun menapa? Oh nyawer wong Kalimantan oh. Iki yen to aku sowan Kalimantan mesti nenggani lho. Oh ngaten nggih Pak Suhud. Pundi? Nggih pripun pripun? Wes, Nggih, siap. lagu apa wes? Ya, monggo. Lah lagune napa monggo. Pun monggo Pak Breng. Nek Mbah Suhud, kula nyuwun Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Nggih ya, satu lagu nggo nutup limbukan. Oh njaluk kabeh munggah. Wong Bambangnya ora tanggap lho dompete kandele kaya ngono. Kok Kalimantan Kok batu Kali- bara. bos Kalimantan kok. Orang ngetak tugel tigas jangkep. Ya. Ayo nyanyi Mbok De. Iki iya. Mbok kula nggih Pak Suhud. Kok Mbok kula kaya- nggih, Pak Mbok kula nggih, Mbok kula. Mbok nggih. Ayo Mbok kene Mbok tak golekne sesuk wayah mekar rek. Ayo. Ayo Mbok sesuk wayah BTPN barang yo. Limbo, ana dawuhmu apa, Mak? Nyadong duka ya, Nak. Suka pari suka. Mbah, monggo pinarak lenggah, Mbah, mangandhap. Bang. Suka pari suka kena ning kabeh kudu winates ing wanci ya, Nak. Yo, mbacutke pakaryan nonton kaya ngapa bajuting cerita ya, Nak. Ya.